Shalom para sederek, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padinan GKJ Purwantara dinten Selasa Kliwon 28 April 2026. Renungan padinan ing dinten menika kaparingan jejer kita menika mendanipun Gusti. Waosan kitab suci kapendhet saking Yehezkiel 3 sekawan ayat 23 dumugi 3 setunggal. Kawaos ayat 3 setunggal ingkang mekaten sabda pangandikanipun Gusti. Sira kabeh iku padha dadi wedhus ingsun, wedhus kang padha sun engen lan ingsun iki alahira. Mekaten sabda pangandikanipun Gusti kang rahayu, kang nampi sabdane Gusti lan dipun estokaken wonten ing gesang padintenan. Haleluya. Amin. Pasamuan ingkang kinasih, kita menika para mendanipun Gusti. Menika petumbungan ingkang sampun limrah kita pireng. Kita kados dene menda lan Gusti Allah dados pangenipun. Menika pangandikanipun Gusti dhateng Nabi Yehezkiel gegayutan kalian kawontenanipun bangsa Israel. Dadosa ingkang wonten ing pambuangan Babel menapa dene ingkang kantun ing Israel. Umatipun Gusti menika dadosa ingkang wonten ing Babel punapa dene ingkang wonten ing Israel sami gesang ing salebeting kasisahan lan karibetan. Umat Israel kados dene menda-menda ingkang dipun kepung dening kewan galak ingkang mbebayani, ingkang ganggu lan ngancam gesangipun. Umat dipun rayah, dipun pejahi, dipun mangsa kewan galak. Inggih menika bangsa-bangsa sanes ingkang saestu damel sengsara. Siti mboten wonten asilipun satemah sami keluwen. Pasamuan ingkang kinasih, mirsani kawontenan kados mekaten menika Gusti Allah nedya paring pangluaran. Bangsa-bangsa ingkang sami ngrayah, ingkang sami damel sangsara badhe kasirnakaken. Pasinten badhe ngedalaken woh, umat badhe gesang kanthi tentrem. Ing titi wancinipun umat Israel badhe kapitulungan. Badhe wonten jawah ingkang lesi bumi lan tetuwuhan medalaken wohipun. Pasamuan ingkang kinasih, gesang kekaos dipun alami dening saben tiyang senadyan beda-beda ageng alitipun lan awrat entengipun. Ugi ing jaman sakmenika kathah tiyang ngraosaken bilih gesang menika boten gampil. Tiyang saged nglokro ngadepi bab menika. Gesang tanpa semangat lan tanpa pengajeng-ajeng. Ing babagan ekonomi ngraosaken regi-regi tansah mindhak. Ing babagan pendidikan sangsaya awrat mlebet ing tataran ingkang langkung inggil awit kathah sainganipun. Angel pados padamelan menapa ingkang badhe lan kedah kita tindakaken. Kendel kemawon tentu bodho sangsaya nglukro, sangsaya terpuruk. Tandang damel dereng tentu wonten asilipun. Pangandikanipun Gusti dhateng bangsa Israel ugi kaparingaken dhateng kita. Pepalang badhe kasingkiraken. Gusti menika pangen kita. Tentu panjenenganipun ingkang badhe nyekapi gesang kita. Sumangga kita tansah semangat lan mbudidaya. Amin. Sumangga kita ndedonga. Duh Gusti, kados menda ingkang boten saged gesang tanpa pangon, mekaten ugi gesang kawula. Mugi paduka tansah nuntun lampah kawula lan tansah ngiyataken anggen kawula sami ngayahi jejebahan wonten ing pagesangan kawula. Wonten Sang Kristus kawula ndedonga. Amin.